Waosan cerkak kanthi irah-irahan sampah ing jero ati anggitaning Nurin Hidayah. Ing sawijining desa cilik arani Kedungreja, uripe wong-wong biyen ayem lan resik. Saben minggu ana kegiatan Jumat Resik. Kabeh warga padha gotong royong. Nanging sakwise ana program bank sampah saka kecamatan, suasanane dadi rada owah. Warga padha semangat nglumpukake plastik lan botol bekas amarga bisa didol lan entuk duit. Awale pancen apik, nanging suwe-suwe semangat kuwi owah dadi rebutan rejeki. Ana sing nglumpukake plastik nganti numpuk ning pawon, ana sing ngati aduk akeh karo tanggane. Wong-wong padha kepengin menang, nganti lali yen tujuane ora mung dodolan, nanging ngresiki lingkungan. Ratri, bocah SMA sing seneng melu kegiatan sosial, dadi sukarelawan bareng Pak Detamin. Wong sepuh sing jujur lan sregep. Saben dina Setu, dheweke nimbang-nimbang botol, nyatet duit, lan nulungi warga. Pak De, nek kabeh warga padha semangat, mesti desane dadi resik tenan, ujare Ratri. Pak Detamin mesem, "Yo Rat, sing penting ora mung resik dalan, nanging uga resik atine." Ratri mung nyengir, durung ngerti yen tembunge Pak Detamin kuwi bakal dadi pepeling penting. Sawise sewulan program laku, kabar ora enak nyebar ning warga yen duit kas bank sampah ilang 500.000. Warga langsung rame, banjur ana rapat dadakan. Pak RT ngendika alon, sing nyekel kunci gudang mung Pak Detamin. Warga langsung gumbregeg. Pak Karto muni banter, "Yo mesti, sapa meneh nek ora dheweke, wong saben dina ning kono." Ratri ora trimo. "Pak Karto, aja mau ngarang." Pak Detamin ora tau neko-neko. Pak Karto menyinggir sinis. "Saiki jaman angel, Rat. Sing katon alim durung mesti suci." Pak Detamin mung meneng ngundung mripat. "Nek pancen ora ana sing percaya, aku nyuwun ngapura." Warga wis kadung curiga. Lan wiwit kuwi Pak Detamin didohi para warga. Wengi pas mendung, Ratri liwat pinggir gudang. Dheweke kaget, ana cahya senter saka njero. Dheweke ndelik lan kaget ndelok Pak Karto mlebu nggawa karung plastik. "Pak Karto, kok isih turu-turu ning gudang?" pitakone Ratri. Pak Karto njeblok kaget. "Loh, Rat, iki mau ngecek tikus." Ratri nyelak. "Tikus nganggo karonan motor, Pak." Warga padha teka amarga krungu rame-rame. Ratri nuduhake bukti rekaman HP nalika Pak Karto nyolong plastik lan nyimpen duit tambahan. Pak RT mung garuk sirah. "Wah, tikuse jelas iki. Nganggo sandal meneh." Pak Karto nunduk. "Aku ngerti tumindakku kleru. Nanging aku wedi ngakoni. Aku mung kepengin nambah penghasilan." Pak Detamin maju alon. "Karto, aku ora nesu. Nanging elingo, fitnah kuwi luwih reget tinimbang sampah." Pak Karto nyesel. "Ngapura aku, Pak De." Sakwise kedadian kuwi, warga banjur nggawe aturan anyar, yaiku catetan digarap bebarengan lan kunci dijogo giliran. Warga mbalik guyub rukun lan srawung alon-alon. Desa Kedungreja saiki dadi contoh kanggo desa liya. Ora mung resik saka plastik lan botol, nanging uga saka iri lan curiga. Ratri ngerti saiki, sampah sing paling abot ora ana ning dalan, nanging ning atine manungsa sing gampang nyalahke wong liya.